Panas aja, di jero mak panas rakne nih. Barak nangin. Kayaknya itu enak cak. Ini cocok ya enak nyetel musik ambil turu-turu. Sip. Panas ini caca, njupuk panas, njupuk panas, nyalapo iki. Wah, lucu parani penceng ah ning ngene omah. Gimana sih cak? Jeli ah. Malah tepung tipak garam bedek ini. Cocok ini. Us. Sopa wanawan penuh. Kenapa lu kena bread? So, ya gue. Awan-awan panas turu-turu apa kowe? Lah nduk jero mah panas rakne peturange lho bread. Kayak gue napa bread? Apa bread? Aduh, apa iki bread? Ngocok. Ojo sik. Karena kocok bread. Kayak gue piye sih bread? Kayak jejane bola apa ngene iki usil mungkin lho bread. Kanca Patrick kene CS lho bread. Aku kan ape marani kowe sih. Iya. Malah turu lho apa. Oke ya ora koleng-koleng. Oke malah takon tak mau. muntah-muntah. Iya. Kowe sak tegem toko. Jadi kan nek dikokno sapa ya caknan sing kono. Caknan. Jane iku labune wis kena iku. Iya, sakna. Nukono. Los ya, Ra? Los dol iku. Tapi nek ora gelem nukono kota ya. Ha iya, apa jemun ngene iku. Kono resik. Ya wis, Nang sik yo. Yo. Wes, Ceng. Mas bread, iku mbok piye iso nduk siling-siling ngono ya. Wis sebenarnya sapa ngene bread. Biasa ancen aku bisa usil kok. Oh ngono. Lah ki janjane ki ngomene amel apa? Ngejak dolan kowe. Dolan ngondi. Ya sing kali. Ayo ra, guys. Pakai sendiri tidak ada. Iya. Bagus kamu bawa ini aku bawa ini. Cocok. Ceng kan endi, Ceng? Ceng. Bread. Eh, Ceng. Nek topina nek lucu kap, Ceng. Bread. Lipatmu do di. Ya ngono, Nah, Bread. tak ahli. Bread. Cek Bread, aku dulu Pak Bread. Wah, kono iki pas. Wah, cukup iki makanan ngebuku.
Sekarang doyan yang bikin. Ana sok iwake iki. Ngalek ah. Ya wis rapopo bisa diketuni. Cukup aku ngerti perjuangan. Manteng nang nganu guri. Antuk yo. Ning uripmu